Yo, Bali, saiki ndelok TV Ban yo. Sopo ngerti menang Liverpool nang TV Ban? Wis yo. Iso menang Liverpool iki nang TV Ban. Beda TV. Mosok biyen menang Prabowo kok gol Jokowi. Nang TV Ban menang Prabowo biyen iki. Yo. Ayo. Yo, sopo ngerti menang Liverpool? Yo. Semangat, ayo. Lewat TV Ban.